Anakna sing mirsani wayang iki pancen kok omah ditekati. Dadi pamane tontonen upamane ana piyayi mirsani wayang kok ngagem sarung. Brukut kuwi biasane awet kuwi le mirsani. Ya, Ana sing pancen mirsani babakan nggen lucon, nggen guyon, nggen goro-goro, nggen lembur apa-apa kuwi pancen ya duwe hak dhewe-dhewe sing baku mergo niate penonton sing pirang-pirang kuwi mau sing beda-beda kuwi mau inti sarine padha kabeh ya kuwi ikut bersama melestarikan seni tradisi jati diri bangsa wayang kulit. Lah kuwi elok ya kok. Heeh, kaya ngono kuwi bangga. Wayang umure pira jajal berabad-abad terus. Ya heeh. Nganti seprene Nadia to mbiyen enek teknologi layar tancap. Ayo, wis isih cilik. Sing disetele filme Roma Irama. Ayo. Judi jreng ngono kae. Bar kuwi saya bengi terus Joko Sembung. Musuh karo apa ki jenenge lelawar kae. Ya, karo londo-londo ya overdom Jaka Sembung ngono kae. Mau saya bengi terus ganti filmnya Jet Li. Ayo. Jet Li apa? Mejet. Ngono kuwi pokoke. Lah bareng saya bengi sing cah cilik-cilik wis do turu. Lah sing disetele ya kuwi. Titik toli delendeng. Titik toli delendeng. Biyen, heeh. Layar tancap cukup ganti video VHS ngono kae sing kasete iki sak apa jenenge sak driji amba ngono kae. Setel kuwi film apa wae enak. Iya. Bar kuwi terus muncul neh apa kesenian liyane endi sing jenenge campursari, endi sing jenenge jaranan, nganti jadul barang metu ning alhamdulillah wayang masih di hati warga masyarakat mligine wewengkon Nganjuk. Iya. Bener kepara nyata. Intine nderekake karo Pak Lurah Catur Totok Winarko SE sekalian Ibu Ika Fitri anggene ngawontenaken tasakuran ingkang wosing wigati wayang ingkang dipun gelar menika mboten kagem sinten-sinten ning dipersembahkan untuk warga masyarakat Wengkal sumperambahipun Rejoso Nganjuk minangka panglipuring penggalih. Nah, yen penggalih para warga masyarakat Wengkal seneng atine padang niki mangke sesuk-esuk yen nyambut gawe saya sregep saya mempeng yen nyambut gawe tini sregep otomatis asile bakal saya melimpah ruah yen asile melimpah ruah uripe dadi barokah anane rahayu tentrem mulya wibawa warga masyarakat ing wewengkon Wengkal. Ya ngono to. Nggih ngoten niku. Ela-elo, heeh. Mbak Tri Hastuti sik. Ayo. Kilek senembang ora bintang saka Ngawi ngene rumahku pales. Ayo. Pales kabeh. Ayo. Lah Mbak Tuti iki minir ora pales, minir. Ayo Mbak, iki cara lawasan dhisik sadurunge ngaturi genduk niken karo genduk Lucy. Ayo. Tak anggap cah loro anak-anakku kabeh, genduk niken karo genduk Lucy. Ayo. Ayo Mbak Triastuti. Monggo to instru rumiyin. Yo, ela, elo. Dados.